Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu Lurah ingkang kinurmatan, dumateng tiyang sepuh ingkang tansah satuhu kinabekten, para alim ulama ingkang dipundherekaken, lan Bapak Ibu ingkang bagja mulya, kawilujengan tuwinsih nugrahaning Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kajiwa kasarira ing panjenengan sedaya. Langkung rumiyin monggo kita tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun dalam Allah Subhanahu wa taala awet paringipun kegiatan saha kawilujengan saéngga kita sedaya saged kempal wonten ing papan menika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Saderengipun acara kawiwitan keparenga kula piniji nderekaken lampahing adicara pepanggihan ing dalu menika. Lan salajengipun kula badhe maosaken menggah urut rerencaning adicara ing wekdal menika. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang salajengipun inggih menika waosan kalamullah ingkang samangke badhe kasarinani dening sederek Muhammad Abdul Muthalib. Dungkap adicara ingkang angka 3 inggih menika pambagya harja saking Ketua Panitia. Adicara ingkang angka 1 inggih menika wedharing pangandikan dening Kiai Haji Mansyur. Minangka pungkasaning titi laksana pangaosan nun inggih panutup.